pengumuman-pengumuman bagi ibu-ibu yang merasa gembrot. Minta tolong jangan berdiri karena kasihan yang belakang ketutupan. Ngoten nggih? Monggo sebelum saya mulai, kula minta tolong jenengan mengikhlaskan hatinya, melapangkan hatinya. Apapun kondisinya, bagaimanapun nanti yang terjadi, semua sudah takdir Allah. Ngaten nggih? Monggo diikhlaskan, monggo dilapangkan hatinya. Meskipun jenengan lungguh kok ternyata gak ketok kula ketutupan payung. Nggih, mboten napa-napa, tetap ikhlas. Ngoten nggih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula suwun sedoyo jawab salami kelawan semangat. Jenengan paham basane kula ta mboten? Nek paham, monggo dijawab salami kelawan semangat nggih. Nah, sing dugi sak menten katae sing jawab mek tuwiti. So, nek temen iki tuwitik napa? Oh, Siti. Sing ndugi kata sing jawab Siti. Ye, payonge. Monggo sedoyo jawab salami kula kelawan semangat nggih. Kula tahu jenengan men video kula itu pengen bikin status toh. Masalah video meng video sudah ada petugasnya sendiri lho, wong sak menten katanya pun nyuting. Jenengan mangke lek kangen kula, jenengan kari nelok tenggene YouTube. Jenengan nek misale kepengin damel status mangke kula paringi waktu, tapi setelah itu janji fokus teng kula nggih. Sebab nek jenengan ngeten seakan sing belakang ngeten. Nggih. Ayo wes ayo foto dhisik cepetan. Ayo cepetan. Nggih. Mangke fokus teng kula nggih. Ayo cepetan. Sampun? Sudah? Oh, pancen tradisine to mriki nggih menek-menek genteng ngoten nggih. Nggih, nggih. Sudah? Mangke fokus teng kula nggih. Eh, sabar. Hei. Sabar. Sampun. Ya Allah, jenengan tinggal ibu-ibu nika penak sembojong ngeten. Tapi iki basane sembojong napa? Selonjor. Enak nggih. Pun mboten usah ditekuk, mboten napa-napa. Lonjor nggih. Sing sebelah kok ana sing medongkrong ngoten nggih. Mboten napa-napa. Cuman awas kelebon orang-orang. Sampun. Pen. Sip
Niki mas-mas tau bapak-bapak ini. Bapak-bapak jiwa muda. Sampun sedoyo fokus tenggene kula. Sudah ada petugasnya sendiri sing bagian ngevideo ben jenengan iki saged fokus tenggene kula. Ngoten nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mboten usah teng mic. Mangke suarane tiang-tiang kalah. Baleni. Ya Allah, ya. Kula cek semangat rumiyin nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Ad-dinu lana wal haqqu lana. Sallu alaihi. Oh, sabar he. Sik-sik ngeten-ngeten. Nek pas wayahe sallu alaihi mboten usah teng mic nggih. Biarlah suaranya orang-orang. Nek jenengan insya Allah suaranya pun uwe nak tak rungok noket mau ke jam walu tak. Pun uwe co, pun. Niki gantian, niki wakdale tiang-tiang nge. Bu, jawabannya ngeten. Solu, ale, ngoten nge. Lah kok jenengan kok. Pripun jawabannya. Ah ngoten nge. Yuk. Ad-dinu lana. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La hawla wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyudhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinisepuh, para bunyai, para kiai, ingkang kawula ta'dimi, kawula ta'ati, serta kawula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati Al-Mukarram Romo Kiai Haji Toha Mashuri, Al-Mukarram Romo Kiai Haji Isa Bahri, Bapak Camat Jumo, Ibu Camat Jumo, Ibu Tri Hesti Ningsih Esos MM beserta jajarannya, ingkang kawula hormati dan Ramil 06 Jumo, Bapak Kapten Muhaimin beserta anggotanya, ingkang kawula hormati Kapolsek Jumo, Bapak Ibtu Suparno beserta anggota, ingkang kawula hormati Kepala Desa Karangtejo, Bapak Asbani, beserta aparatur desa dan kelembagaannya selaku pelindung. Ingkang kawula hormati Bapak Ustadz Soiman selaku pengasuh TPQ Almanani. Ingkang kawula hormati Bapak Ustadz Saifuddin, Bapak Ustadz Ruslan selaku pengasuh TPQ Raudhatul Munir. Ingkang kawula hormati Bapak Haji Hardianto, Bapak Haji Nur Faizin, Bapak Haji Suedi, Bapak Rianto selaku penanggung jawab. Ingkang kawula hormati Bapak Haji Rohmat, Bapak Haji Wahyudi, Bapak Muhammad Fauzi selaku penasehat. Ingkang kawula hormati segenap ketua panitia beserta seluruh anggotanya. Ingkang kawula hormati segenap sponsor yang ikut meramaikan acara pada
siang hari ini Gani Pustaka Collection dan Fotokopi. Huh? Oh. Toko Kelontong Fauzi, pupuk organik cair super UPP, AD Audio Profesional, Latif Channel Videografi Live Streaming, mugi-mugi usahane tambah lancar. Mugi-mugi usahane tambah laris, diparingi lancar kabeh urusane. Amin Allahumma. Amin. Tak lupa ibu-ibu fatayat, ibu-ibu muslimat, sahabat Ansor kalian Banser, rekan dan rekanita IPNU IPPNU, pemuda dan pemudi Karya Taruna Desa Karangtejo. Sabar nggih. Dan seluruh warga Desa Karangtejo Kecamatan Jumo Kabupaten Temanggung yang berbahagia, insyaallah bahagia sedoyo nggih. Pun jenengan pirengaken wau awal kula sanjang. Monggo diikhlaskan hatinya, dilapangkan hatinya. Ngoten nggih? Apapun yang terjadi, sing pertama jenengan kudu ikhlas, siap dengan segala takdir Allah. Nek diparingi udan, udane aja dicelatu. Semera basa celatu. Celatu itu nggih, mboten apa-apa. Jangan marah terhadap keadaan nggih. Mboten pareng merongkol, mboten pareng atine ngilokne udane. Ikhlas atine, legowo atine. Ngoten nggih? Nggih. Sluku sluku bata bata ella elo siro bo menyang Solo leh oleh payung.
sampun. Iki kok pole mengarep kabeh ya? Jenengan nate pengajian berdiri ngoten ah? Kuat. Masya Allah, saking semangatnya luar biasa. Tepuk tangan. Mugi-mugi tiang pundi iki. Nah, mugi-mugi tiang Karang Tejo mugi-mugi sehat sedaya. Diparingi lancar rezekine. Diparingi lancar urusane. Lunas utange. Ketoro utange akeh. Alhamdulillah nggih, Bu. Kula nyuwun semuanya atine tetap legowo, tetap ikhlas. Nek awak dhewe ikhlas, insyaallah Allah berikan yang terbaik. Ngeten nggih? Puji syukur alhamdulillah kula njenengan tetap diparingi sehat. Tetap diparingi sehat yang halo sedoyo fokus tenggene kula tidak usah ricuh biasa mawon kaya gak tau ndelok wong ayu ae. Alhamdulillah sehatnya kita sekarang dilengkapkan dengan yang namanya afiat. Apa bukti sehatnya dilengkapkan dengan namanya afiat? Afiat itu apa? Afiat itu sehat yang digunakan untuk melakukan kebaikan. Afiat itu sehat yang digunakan untuk melakukan ketaatan. Afiat itu sehatnya digunakan untuk melakukan taat, bukan untuk melakukan mak. Nopo buktine sekarang kita diparingi afiat? Buktine meskipun jenengan ngadeg berdiri seperti ini, udan-udan, tapi tetap semangat ngaji, ghiroh semangat ibadahnya tidak berkurang. Ngoten nggih? Nah, rencana jenengan iki ngaji sampai jam piro? Ngadeg sampai jam 5. Kok iso iku? Gak apa-apa, meskipun mboten ketinggal kula, sing penting kupinge jenengan panggah ngemirengaken to nggih? Apalah artinya kita sehat tapi sehatnya digunakan untuk melakukan maksiat? Apalah artinya kita sehat kalau sehatnya tidak digunakan untuk melakukan taat? Apalah artinya kita sehat kalau sehatnya justru malah digunakan untuk melakukan kejahatan? Bahkan para pelaku kejahatan niku justru awake sehat-sehat. Cobi, maling sehat apa mboten? Rampok sehat apa mboten? Napa salaman? Mangke nek setunggal sedua yang gerobol ku. Pun mangke mawon. Rampok sehat napa mboten? Pejabat sing penggaweane korupsi sehat napa mboten? Ibu-ibu sing biasane rasan-rasan, ibu-ibu sing lara apa sing sehat? Temriki ibu-ibuke ya seneng rasan-rasan. Mboten kok nggih. Biasane ciri-ciri wong senengane rasan-rasan iku gawe kodhong ireng. Kodhong ireng oh, aku. Maka jenengan nek ndonga sing lengkap, ya Allah jenengan paringi kula sehat wal afiat. Kalau berdoa yang lengkap, ojo mung sehat tok. Jenengan paringi kula sehat walafiat. Setelah diparingi sehat walafiat, ojo lali ngucap matur nuwun, ngucap terima kasih. Napa oka awak dhewe kudu ngucap terima kasih? Ada beberapa hal, ada tiga kata ajaib yang sering kita remehkan. Minta tolong, minta maaf, ngucap terima kasih. Jenengan nek maringi tonggone kolek. Oh, kola. Emang kudu pakai kol-kola kola. Jenengan nek maringi tonggone kola. Bener to mboten iki artikulasinya? Wong Karang Tejo. Jenengan nek maringi tonggone kola, setelah itu tetangganya bilang, "Matur nuwun nggih, ya Allah, terima kasih, terima kasih." Jenengan seneng napa mboten? Seneng. Kate maringi maneh iki lho seneng nggih. Nggih. Cobi jenengan maringi kolak nang gone tanggane. Dadak tanggane muni iki lho tak paringi kolak. Yo.
sate maringi maneh, kan males nggih. Sami, jenengan nek diparingi sehat kali Gusti Allah, aja lali ngucap matur nuwun. Ngucap matur nuwun ning ngucap alhamdulillah. Sami kados jenengan ketika diparingi yatra, ketika diparingi duit kali bapake, jenengan biasane kan muni matur nuwun to nggih? Nggih, masyaallah, ancen luar biasa. Coba ibu-ibu saiki meneng sing jawab bapak-bapak. Pak, ibu-ibu nek jenengan paringi duit ngomong matur nuwun to mboten? Gak ngomong matur nuwun justru malah ngomongku. Meneh-meneh. Kurang oke. Padahal urip niku sing penting cukup, Bu. Diparingi cukup kali Gusti Allah alhamdulillah. Sedina 100.000 alhamdulillah. Sedina 50.000 alhamdulillah. Sedina 1000. Tetep ngucap alhamdulillah. Dadi njenengan diparingi sehat, diparingi afiat, aja lali ngucap alhamdulillah. Shalawat salam kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Monggo niki dibuka dengan wausan solawat, khusus solawat niki kula mboten usah diiringi kali grup, kula mboten usah dibackingi, mboten usah wonten musik, khusus solawat ini tok mangke jenengan iringi malih di lagu berikutnya. Solawat ini biarlah cuman ada dua suara, suarane kula kali suarane payung-payung. Seduaya tumut nggih, tumute kelawan khidmat. Bu, jenengan nek muni nggih saged mboten ngeten nggih, kok tembok ngegas temen ku tak delok iket mau ki kok idune muncrat kabeh lho. Oh saking semangate pancen temen iki nek ngomong nggih ngoten nggih sehat aku nggih wis meru to ta nggih tenang sabar sallu ala nabi Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Allahumma sholli ala Muhammad.
Monggo, jenengan kan kepireng suarane kulo. Jenengan elus dodone dewe-dewe. Ya Allah, kulo ikhlas. Cobi bareng-bareng. Ya Allah. Ya Allah, kulo ikhlas. Malih. Ternyata ada obat ampuh. Ada banyak orang sakit itu karena tidak bisa ikhlas. Ini bahkan ada penelitiannya, ada pengobatan yang nyun sewu mahal harganya, padahal ngobati ini ngomong nopo, saya ikhlas, saya ridho, saya pasrah pun ngoten tok. Bayarnya larang bu, tapi nopo, biar cuman dibimbing ngomong seperti itu, yang seharusnya kita bisa ngomong seperti itu sendiri. Makanya nek kena masalah, ya Allah jenengan paringi kulo ikhlas, kulo ridho, kulo pasrah. Diparingi udan ya ojo dicelatu. Semerap dicelatu. Dicelatu itu diilokkan. Apa bosonya? Di? Lo ake? Ojo guyu. Kok guyu? Nek udane ojo dilokake. Leres nggih? Ujane ojo diilokno, dinikmati karo ati lapang jembar ikhlas. Bayangkan saja nek udan niki jenengan nelokno ki ya apa udan. Semaca ayu-ayu melu pengajian. Dandan ayu wedak 5 kilo. Kok dadak udan iki alisku ya lontur iki. Hujannya jangan diilokkan. Jangan dimarahi. Bayangkan kalau nikmat hujan itu ditarik oleh Allah. Na'udzubillahi min. Makane nek donga sing apik-apik mawon ngoten nggih. Hujane aja dicelatu, atine sing dijembarno. Mugi-mugi jenengan saged kepireng. Jadi kula ceritani, ini kisah nyata. Ana wong lanang niku guanteng. Ya, kalau Surabaya gitu, guanteng. Kalau di sini? Oh, ganteng aja. Oh, ganteng tok. Ada wong lanang itu ganteng. Gantengnya itu luar biasa, tidak nalar ganteng sampai dia jadi idaman sekampus. Sesekolah mengidam-idamkan dia mergo saking gantengnya. Nek cara wong Karang Tejo ngene nggih, kaya sik tak dolekane. Belakang ya ora ono lah. Pokoknya gantengnya itu luar biasa ganteng. Sampai dia dijadikan taruhan oleh satu geng. Satu geng ini tadi bu taruhan. Ayo, sapa sing iso ngolehno wong lanang iku mau ganteng, sebutlah laki-laki ini namanya. Solikin. Si Solikin yang ganteng ini sampai dijadikan taruhan. Teng belakang niki wonten sing namine Solikin. Oh, Susanto. Kok ganteng temen jenenge Susanto. Cobi. Ternyata sampai dijadikan taruhan. Ada geng perempuan ini menjadikan taruhan. 5 orang niki menjadikan taruhan. Kula supe tepatnya 4 orang atau 5 orang karena ini kisah nyata. Sak geng niki menjadikan taruhan Solikin. Ayo, sapa sing iso ngenekno kok Solikin? Awakmu oleh duit 100 juta. Sapa sing iso pacaran karo Solikin? Dadi ini namanya geng ngoten lho, Bu. Geng waktu itu nek biasanya di sekolah kan ada geng ngoten lho. Nggih sami, ibu-ibu lak ngoten lho nggih. Nggih, ibu-ibu kadang geng-gengan, ana geng kaya, ana geng. Nggih, nek geng kaya iku jenenge Mbak Meta, Mbak Meti. Nggih, Mbak Mega, Aprilia, ngoten-ngoten. Nek geng miskin iku Yuda, Yunem.
bahagia. Ibu-ibu pun ada geng-gengnya toh. Nggih, sing soge gombol soge, sing melarat gombol melarat, budal kondangan ngono, Masya Allah, sing soge numpak Fortuner. Mbok. Cemilane buah-buahan, apel, nanas, mangga, kelengkeng. Sing melarat, Masya Allah, juwet lo dikemut-kemut. Sama, itu pun juga begitu, geng-gengan itu tadi, geng-gengan tadi, siapa yang bisa mengenekkan solikin, mengenekkan? Apa ya mengenekkan itu? Mendapatkan, siapa yang bisa mendapatkan solikin, dia akan mendapatkan uang 100 juta. Setelah taruhan, pertama gagal, kedua gagal, sampai ke perempuan yang terakhir. Ternyata si perempuan ini berhasil. Akhirnya berpacaranlah mereka berdua. Setelah berpacaran ternyata serius sampai ke jenjang menikah. Setelah menikah ternyata si solikin ini mau males. Kok iso malik iku lho. Aduh. Aku enggak tahu kenapa alur pikiranmu berbeda denganku. Kulo ngomong males kok jenengan maling. Ternyata si solikin ini malesnya luar biasa. Isu turu, awan turu, sore dalu turu terus. Tapi mriki wonten wong lanang dan turu wae. Dia itu Masya Allah turu tok pokoknya. Males tidak mau nyambut gawe. Makan tuh ganteng. Ternyata ganteng tok tidak bisa membuat kita bahagia. Loh jenengan milih pundi? Ganteng ra duwe duit apa elek duwe duit? Oh ganteng duwe duit. Masya Allah, ternyata wong Temanggung iki kupinge rada budek. Wong pilihane ganteng, ra duwe duit, ambek elek, duwe duit. Oh, tetep ganteng duwe duit. Yes. Mugi-mugi sing dereng rapi tak dongakno oleh bojo ganteng duwe duit. Mantun ngoten. Dadake setelah menikah dia mualas luar biasa. Untungnya orang tua wanita ini kaya raya. Nek basa Surabayane sawo. Geh. Tajir. Melintir. Sogeh pokoknya. Orang tua si perempuan ini kaya raya yang akhirnya si perempuan ini bilang ke papanya, "Papa, Cobi, dalem, ayo, papa, kurang semangat, papa, yo nurut ae." Di sini kalau panggil ayahnya nggih papa ngoten nggih. Oh, Pak E. Ibu E nek nimbali bojone napa? Napa-napa? Ayang, oh ayang, Masya Allah, ayang kemana? Ngejangan. Ini panggil papanya, papa, tolonglah papa, suamiku ini loh papa, si Mas Solikin ini loh papa, tolonglah papa, kasih pekerjaan di perusahaannya papa, mau dikasih di posisi mana gitu loh papa, minta tolonglah papa. Akhirnya si papa ini mengerti, si Solikin akhirnya dipekerjakan di perusahaan khusus untuk mengurus surat-surat. Setelah mengurus surat-surat, ternyata seiring berjalannya waktu, bapaknya si perempuan ini meninggal dunia. Sedo, kalau boso Temanggungnya apa? Peja. Mbak, kok iso mati kulo mbak? Pancene wong mriki nek ngomong kasar ta. Padahal kula wau pun disanjangi tenggene griya tiyang mriki niku nek ngomong radi alus. Kula mbaten wala, berarti koyok Surabaya.
ternyata teh mriki kasar nggih. Akhirnya apa? Ketika ayahnya meninggal, beberapa waktu kemudian ketika si perempuan ini keluar lalu kembali ke rumah, ternyata ketemu bojonya si Solikin ini selingkuh. Ketika dia membuka kamar, tok tok tok, kok gak ono sing buka omae, mantun ngoten langsung melebet dadak melebu kamar, ternyata si Solikin bersama perempuan lain. Dekne kaget luar biasa. Ah! Payonge bergetar kabeh. Mas, kok cek nemen nih awakmu mas? Awakmu rene gak nggawa apa-apa mas? Ya meng nggawa sito ikut tok mas. Nggawa awak. Awakmu ra. Astagfirullahaladzim. Mboten pareng. Awakmu ra nggawa apa-apa, tapi awakmu kok tega mas. Selingkuh wes. Saiki awakmu kin, Solikin metu teko omahku. Jare Solikin, oh tidak bisa. Awakmu sing metu teko kene. Loh, iki omahku, iki omahe papaku. Kabeh surat rumah tanah perusahaan sudah tak balik nama atas namaku. Solikin. Kamu yang keluar dari rumah. Akhirnya si perempuan diusir keluar dari rumah. Dia tidak membawa apa-apa. Lalu dia datang ke ustadz konsultasi. Kebetulan dia datangnya niki ke ayah kulo, ayah saya, bapak saya. Di sini apa? Pak E. Dia datangnya ke Pak E saya. Dia datang begini, ustadz, minta tolong ustadz, saya ini ditinggal bojo saya, harta saya diambil semua. Jawaban ayah saya cuma satu, nopo? Bu, ikhlaskan. Napa bu? Satu kata tok, ikhlaskan. Si perempuan ini bilang, oh gak bisa ustaz, itu harta segitu banyaknya, ini dia mengambil harta dari saya, semua surat diganti balik nama, sekarang dia selingkuh, gak bisa ustaz saya mengikhlaskan. Ayah saya bilang, ya sudah kalau gak mau. Akhirnya apa? Seluruh nyun sewu, seiring berjalannya waktu, akhirnya dia sakit, jatuh sakit-sakit, stroke. Karena tidak mau ikhlas, sakit stroke, manten-manten ayah saya bilang, nopo bu, saya kan sudah bilang, ikhlaskan. Dia bilang, hola ustad, kalau udah kayak gini nggih kula nggih ikhlas. Nggih pun kase bu, jenengan nggih sampun sakit, jenengan nggih sudah, maksudnya mboten saged nopo-nopo, sudah sekarang belajar mengikhlaskan. Setelah itu ikut terapi. Terapinya bagaimana? Cuman bilang gini, ya Allah, kula ikhlas, kula ridho, kula pasrah. Ikhlas, ridho, pasrah. Silakan sekali lagi, ikhlas. Kuwi tok. Nek cara kita kalau dikasih doa bahasa Arab kan kadang gak nyantol, kadang gak apal to nggih. Biasane ndonga ki ndamel basa Jawa, mboten napa-napa, ya Allah, kula ikhlas, kula ridho, kula pasrah. Setelah itu seiring berjalannya waktu dia sembuh dari stroke, setelah itu dia jadi presenter terkenal sampai detik ini. Gara-gara napa? Saged ikhlas. Monggo atine dilegakno kabeh, legowo atine kabeh, nek kepengin uripe ayem, nek kepengin uripe penak, tolong ikhlaskan. Ya Allah, meskipun kula kademen, tapi kula ikhlas. Ngoten nggih Bu nggih? Diikhlaskan. Sesuatu yang baik menurut kita belum tentu baik menurut Allah. Awak dhewe kepengine ternyata jare Gusti Allah wis bae iki luweh apik. Ngoten nggih? Niate jenengan apik, niate ngaji, niat golek ilmu, mugi-mugi jenengan tetep angsal manfaat masya sak cuwil.
Meskipun sacuil, jenengan dadi kalau pulang, kalau mboten kepengen ketika jenengan pulang, mantun ngoten ditangleti kali tonggone, mau ngaji oleh apa? Mbo karo. Jawab mawon, bu mau ngaji oleh apa? Ikhlas, ridho, pasrah. Angsal masalah, ya Allah, kulo ikhlas, kulo ridho, kulo pasrah. Ngoten nggih, Bu nggih? Tetap berdoa, jangan sampai kita meremehkan yang namanya doa. Jenengan nek wayahe nyuwun sewu, nek wayahe ndonga, kepengin dungane mandi, semerap mandi. Mandi itu manjur. Pak kok iso adus iku lho. Mandi itu manjur. Bukan mandi adus. Manjur. Mandi. Kepengen dungane mandi carane pripun saged? Ya Allah, nyuwun sewu, ya Allah, kula kepengin donga kula mandi. Ada beberapa caranya. Yang pertama, kepengin dungane mandi carane pripun? Carane saged ngambil nama-nama Allah. Asmaul Husna. Kepengin dungane mandi. Ya Allah, kula kepengin hidup saya jenengan paringi penuh kasih sayang dan engkau perhatikan hidupku. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Rahman. Him, ya Rahman. Pengin rezekine lancar, duwite akeh. Ya Fatah, ya Razzaq, ya Fatah. Mane? Ya Fatah. Kok koyo teges temen nek duwite akeh ngono. Ya Fatah ya Razzaq, pengen anak-anake soli-soliha sedaya urusane lancar kabeh. Ya Hafid, ya Nasir, ya Wakil, ya Allah. Nah, saged to nggih? Nggih. Pengen rezekine kathah pripun? Ya Fatah. Pengen bojone gak selingkuh, pengen bojone setia. Ya Katuto, ya Manuto, ya Katuto. Malah pemeringis sih gue. Pengen dungane mandi ambil dari asma Allah. Ngoten nggih, Bu nggih? Sing terakhir aja dipraktekno lho nggih. Kondang dipraktekno mari sembahyang ya Katuto ya Manuto. Niku guyon mawon. Ben jenengan mboten sepaneng, awake jenengan koyo wis menggigil kedemen ngoten nggih. Mboten, niki tasih semangat berarti. Ayu astagfirullahaladzim, Pak eling bojo nggih. Pengen dungane mandi saged ngambil dari asma Allah. Yang kedua, kepengen dungane mandi saged napa? Damel bacaan sholawat. Makanya nek kula jenengan dungo dianjurkan sholawat terlebih dahulu. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Dadi sholawat. Pengen dungane mandi lewat jalur sholawat. Duh, napa saged jalur sholawat? Bisa. Justru sholawat itu jalur patas, Bu. Jalur patas, semerap patas. Celeret ngono lho. Langsung cepet kilat. Lho nggih ta? Nggih, karena Nabi Muhammad itu manusia paling dicintai kali Gusti Allah. Saged. Dadi nama-nama Allah, setelah itu pakai bacaan sholawat. Ya lalu yang ketiga, kepengin dungane mandi maneh, kepengin dungane mandi. Jenengan pernah berpikir mboten, kenapa para kiai, para ulama niku dungane mandi? Ternyata mereka punya riyadhah. Tirakat. Pengen dungane mandi jenengan, tirakat. Tirakat cili-cilian, pengen anak-anake soli-soliha ditirakati. Bapak-bapak, ibu-ibu pengen anakku soleh rek, pengen dungaku mandi rek, jenengan tirakati poso. Tiang Temanggung seneng poso apa mboten? Oh biasanya poso nggih? Masya Allah, nggih ketara wajah-wajahnya wong senengane mbujui ngono iku. Insya Allah seneng poso kabeh nggih? Minimal poso Senin Kemis lah, mboten abot toh Senin Kemis. Sak minggu namung ping pindho, ping kalih tok.
Oh, kula niki enggak ada mah, enggak ada asam lambung, mboten saged poso. Ya saged tapi nggih mboten saged nek sak minggu ping kalih nggih pun urunan kalih bapake. Bapake nyenen jenengan ngemis. Nek kepengin dungane mandi kudu tirakati di wahi dekerlan nganti dari dekerlan jok nganti lali monggo ya Rasulullah. Ya uhailal juh fi fi kelawan Allah kang maha suci Cobi, jenengan angen-angen. Wong jaman biyen niku kenapa dungane kok mandi-mandi? Mergo wong jaman biyen ki nek ndonga ikhlas. Ngene apa mboten? Padahal wong jaman biyen niku mboten pati fasih. Gak patek fasih. Sabar, sabar. Ora usah. Wo. Pun biasa mawon ya. Tetep alhamdulillah. Sing mboten kiat kene udan nggih tetep payungan nggih mboten napa-napa. Jane pengin pangayungan nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Cobi jenengan angen-angen. Orang zaman dulu itu doanya mandi-mandi, manjur-manjur. Kenapa? Karena ikhlas, keikhlasan hatinya. Padahal cara lisan gak cetok koyok sekarang. Wong zaman biyen niku, Bu, nyun sewu, ilate rada pelo. Semerap pelo. Pelo itu cadel, mboten cadel. Pelatar. Podo ae. Celat. Oh, to mriki basane celat. Celat. Irate wong jaman biyen iku celat. Mosok ngono celat. Halo wis pokoke ngoten lah nggih. Dadi nek ndonga niku tidak sefasih orang-orang zaman sekarang. Wong biyen mae kula saja niku nek maca bismillahirrahmanirrahim niku semel korokorokim. Ayo jenengan nate ngonangi mboten lek mbah-mbah sing sing tuwek-tuwek ampun-ampun bunga-bunga
sing mbah-mbah sing sampun sepo-sepo biasane niku nek ndonga niku rati alhamdulillah ya rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin koyok-koyok mboten cetha koyok-koyok mboten fasih tapi biasane niku sing mandi mergo napa mergo keikhlasan hatinya dan keyakinan hatinya olehne ndonga. Olehne ndonga niku gak pernah bu wong jaman biyen niku gak yakin karo Gusti Allah. Nek tiyang jaman sakniki gak aku gak ndonga, dosaku wis akeh, gak kira ndongaku dikabulno karo Gusti Allah. Nggih gak dikabulno temen. Wong Gusti Allah niku anak, ana inda dzanni abdibi, aku sesuai dengan prasangka hambaku. Makane nyono sing apik-apik mawon kali Gusti Allah. Husnudzon. Ojo suudzon. Mosok Gusti Allah iki ngekei aku masalah mergo dosaku jaman biyen. Ah, jangan sampai ada pikiran seperti itu. Mikir sing apik-apik mawon husnudzon kale Gusti Allah. Donga, jangan pernah meremehkan yang namanya kekuatan doa. Wayahe udan, aja kok pengedumel donga. Ya Allah. Nek memang iki terbaik jenengan paringi udan nggih mboten napa-napa. Tapi ngapunten ya Allah kula kademen ya. Mboten napa-napa donga, yakin karo Gusti Allah. Kadang-kadang kan ada orang itu tidak yakin dengan doanya sendiri. Wong niku kadang males ndonga. Kebanyakan mari sembahyang ngono lamcing. Mari salam. Pelencing. Semerap basa pelencing. Hah? Lepat. Lepat itu apa? Nggih pelencing niku. Berarti lampat. Mari salam. Lepat, telepat, dilepat, salepat, apa sih? Lagi lepat, lepat. Oh, kelepat. Bu, sabar. Berarti lampat. Mari salam kelepat. Nek Surabaya lamcing, mari salam plencing. Asline basane lak padha ae to nggih Bu nggih. Cuman bedane kene kasar, Surabaya alus. Lho mboten, Surabaya niku basane alus-alus, Bu. Nek tiyang mriki klepat klepat Surabaya mboten wonten nada kaya ngono iki Surabaya ku alus kok kaya ora terima ngono ya kecapi kula tanglet ta mriki basa jawane mulut napa mulut oh lambe hah oh tutuk masyaallah he awas tutukmu. Ayo lambe, lambe niku kasar napa halus? Kasar. Nek Surabaya mboten wonten basa kasar. Ngeten iki jenenge congor. Heh, lha wong tambah muni ana sing muni cocot iki lho. Ya Allah, ternyata sing temri kita sik kata nggih. Jenengan tasik semangat. Padahal dikau dari tadi tidak melihat diriku. Apakah engkau sudah lega melihat diriku? Mugi-mugi jenengan tetap angsal manfaate ngoten nggih. Kula tanglet, sekarang perasaannya jenengan sedih apa bahagia? Bahagia. Ketika jenengan bahagia, jangan lupa ketika jenengan bahagia, jangan lupa berdoa. Ternyata doa itu lebih cepat dikabulkan ketika kita senang, ketika kita bahagia daripada ketika kita susah. Banyak orang bilang doa itu lebih manjur ketika kita senang atau ketika kita susah. Susah. Padahal doa ketika bahagia itu ternyata lebih manjur
ternyata lebih makbul. Karena apa? Tidak semua orang bisa melakukan. Gak kabeh wong iso ndonga dalam kondisi seneng. Wayahe seneng, wayahe uripe bahagia. Oh, duite akeh, uang banyak, perusahaan di mana-mana, tanah berhektar-hektar. Kadang lupa berdoa, tapi nek utange akeh, cicilane akeh, kontrakane gurung bayar. Ya Allah. Ayo ngene apa mboten? Makanya ketika kita bahagia, ketika kita diberikan kenikmatan oleh Allah, ojo lali berdoa. Dungo sing api-api mawon, dungo sing bagus-bagus mawon. Ngoten nggih? Ojo sampai kita ndungak no elek nanggone wong liya. Kadang-kadang awak dhewe wis kadung mangkel, sudah terlanjur jengkel, itu sering sekali mengucap hal-hal yang kurang baik. Dungo elek nanggone wong liya, bisa jadi dungo iku mau balik nanggone awak dhewe. Mangkane dungo sing api-api mawon. Ngoten nggih? Kula riyen niku nggih, ayah kula nate kecopetan HP. HP pernah dicopet kali pencopet. Ayahe kula niku HP-ne nate dicopet kali pencopet. Setelah dicopet kula niku mangkel. Mergo napa? Mergo itu HP baru. HP anyar lagek tungku. Dadake ayah kula nyamang dadake ayah kula niki ngomong sanjang ngeten. Ya Allah, wis ikhlaslah. Moga-moga sing nyopet tambah soge. Lho ya apa sih? Wong nyopet kok didungakno tambah soge? Kula mangkel. Lah apa ya pencopet kok didungakno tambah soge? Ya nek soge kan wis gak nyolong. Nek soge kan gak nyopet. Engko nek sapa ngerti, ayah ndungakno wong liya pencopete tambah soge, engko ayah sing tambah soge. Nah, doa yang baik akan kembali kepada dirinya sendiri. Ketika kita senang, ketika kita bahagia, ojo lali langsung berdoa. Dungo sing api api. Dungo sing api niku contohnya pripun? Contoh, ya Allah, kula sakniki lagi bahagia. Mugi-mugi ning Umi nang diparingi jodoh. Amin. Hey, astagfirullahaladzim. Jadi dungo sing api-api mawon, jangan pernah meremehkan yang namanya doa. Kepengin anake soli-soliha, pengin dungone mandi, ditirakati. Niki napa? Niki napa? Banyu putih. Niki napa? Banyu? Oh, nek temen iki banyu? Banyu putih ta banyu bening? Banyu putih, sing semangat kan lho. Niki napa? Air putih. Jenengan kepengen putra-putrine soli-solihan, niki amalan saking kiyaine kula. Banyu putih, ibuke kula niku riyen saben bakda subuh, kan anak-anake mondok kabeh. Dadi lare-larene ibuke kula niki anak-anake ibuke kula niku mondok sedaya. Nyuwun sewu nggih, bojone ayah kula niku sekawan yugane anake. Bojone siji, anake papat. Bojone ayah kula sekawan yugane anake. Bojone ayah kula sekawan anake. Bojone anake ya wis. Anake papat. Anake ayah kula niki sekawan. Kula mbajeng. Adik kula tiga, jalur sedaya. Pancen kula ket biyen ditakdirno ayu dhewe. Cuit-cuit. Ya Allah, Mbak-mbak ini balik cuit-cuit. Kulo anak pertama, adik tiga, ibu kulo, niki nek saben bada subuh, niku ngefatehai banyu putih. Nyon sewu, jenengan nek berdoa itu banyu putihnya dibuka, ngoten lho nggih. Dibuka, dibuka itu contohnya seperti ini. Masalahnya kulo bingung, ini aku gelas, ini sedotan yang ini. Ancen temen iki tradisine ngono nggih. Cobi bayang nih kula ya apa ngombene iki? Air putih
dibuka, nek tenggene botolan, biasanya botolannya dibuka, mantun botolannya dibuka, difatihai. Masing-masing anak difatihai 7 kali. Anak siji fatihah ping 7. Anake papat berarti 7 kali 4. Jenengan ngefatihai anak masing-masing 7 kali. Lah mboten abot, mboten abot to nggih? Fatihah lo mek ngoten niku. Al-Fatihah, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah rabbil alamin, rahmanirrahim, maliki yaumiddin. Gampang tok. Fatihah ping 7. Masing-masing anak dapat jatah fatihah 7 kali. Setelah itu anaknya diparingi banyu sing sampun jenengan dungoni. Mantun jenengan dungani, banyu niki jenengan paringno anak pun misale anak badhe mondok ben dibeto mondok bar nyun sewu. Ya Allah iduku sampe mencret kabeh. Aja sampe entek monggo diisi maneh, gak sampe entek diisi maneh. Dungone wong tuane dhewe. Dadi spiritual anak dan orang tua nyambung. Wong tua niki mboten kok wis yang penting anakku sekolah, yang penting anakku ngaji, gak ndonga. Ya salah. Orang tua tetap berperan dalam hal berdoa. Napa? Suara niku lho ta niku. Napa suara niku lho nggih ngoten? Jadi anak mendapatkan doa dari orang tuanya. Masing-masing anak fatihah 7 kali. Anak siji fatihah ping 7. Anak loro fatihah ping 14. Anak telu fatihah ping 21. Anak selikur fatihah ping. Duh, banyak anak lebih baik. Buat napa-napa. Nggih nyuwun sewu, sebenarnya ngapunten kali tim penggerak KB. Sebenarnya KB niku kan untuk menanggulangi biar tidak ada mengurangi kemiskinan toh. Jadi sebenarnya anaknya orang Islam itu harus banyak tapi harus berkualitas. Awas nggih. Ojo akeh tok. Tapi harus berkualitas secara apa? Keilmuannya, keagamaannya itu berkualitas. Kenapa kok sekarang ada KB? Karena jagani wong-wong sing anake akeh tapi ora di sekolah nih. Anake gak ngerti ilmu agama, gak di ngajek. Nek Surabaya ne no, nek temriki? Ne napa no? Ne. Duh. anak papat soli-soliha KB. Seneng napa mboten? Anake wake, masya Allah, anake limo. Siji dadak senengane mendemai, mabuk, ayo papat tae. Anak papat, siji kok senengane nyolong, ayo maling, yo telu wae. Anak telu, kok siji gak mule, senengane blakra, ayo yo loro wae. Anak loro kok siji senengane nyentaki wong tuwa, senengane kasar nang gone wong tuwa, ya siji. Siji dadak nang greget mati. Ae gak gelem jamaah, gak gelem sembahyang, gak gelem ngaji, ya wale sedotan. Gak gelem ngaji, gak gelem sembahyang anak siji kok gak gelem sembahyang. Yo gak usah duwe. Maksudnya bukan berapa banyak anaknya, tapi bagaimana kualitas sang anak. Ben anak niki ngerti ilmu agama. Lari zaman biyen, Bu, nyon sewu, wong ngerti ilmu agama mbek gak ngerti ilmu agama niku beda. Wong nek ngerti ilmu agama niku ngerti tata krama. Kok di dalam agama ternyata gak boleh melawan orang tua karena dia tahu hukumnya. Nek arek gak ngerti, nggih alamat ngelawan wong tuane. Nyun sewu nggih, lare-lare jaman biyen niku gak patek pinter-pinter. Tapi napa? Akhlake uapik. Agamane uapik. Karo wong tuwa gak pernah ngelawan. Sakniki lare-lare niku pinter-pinter, tapi gak duwe senengane ngelawan nang gone wong tuwa. Kula ceritani, niki lanjut temenan ta? Kuat. Ngombe sik.
Mbah, wis tuwek Mbah, ojo kiu-kiu Mbah. Kula ceritani. Jadi malaikat Jibril, semerap malaikat Jibril. Kenal teng pundi? Malaikat Jibril itu pernah datang kepada Kanjeng Nabi, membo-membo dadi menungso. Menyerupai manusia. Malaikat Jibril datang kepada Kanjeng Nabi, assalamualaikum. Assalamualaikum. Kanjeng Nabi, mata taku Musa. Ayo, saya ngerti artinya tak sangoni. Ora-ora. Kapan hari akhir itu Kanjeng Nabi? Jare Kanjeng Nabi lo, aku gak ngerti. Saya ngerti ini ku namung Gusti Allah. Wama asyratuha. Lalu apa ciri-cirinya hari kiamat akan datang? Sing Kanjeng Nabi jawab, oh, nek iki aku ngerti. Ciri-cirine akeh anak dadi juragan, wong tua dadi pom. Akeh anak niku nyentak-nyentak kasar nanggone wong tu. Wani, temriki insya Allah boten wonten nggih. Boten nggih? Boten. Boten, insya Allah sedoyo putra-putrine soli-solihah kabeh. Anak niku nyuwun sewu, nek wis kadung nyentak nanggone wong tuane, wani nanggone wong tuane, naudzubillahi min dzalik. Nah, niyo susahe wong tuwa, anak kasar nanggone wong tuane, bapakne watuk. Pak, ojo watuk, Pak. Lalapan dok, bapak kok gak oleh watuk dok. Ojo watuk, isin nono koncok-koncok kulu. Meneng. Lah ya apa nek kudu watuk diempet. Ya apa dok, mbah pikiran. Akhirnya watuk diempet. Dokor jimpet nih sorpre. Nak udah bilahimin. Wong tua loro anak gak gelem meriksa no, padahal bien anak loro wong tua masih yo gak duwe duwe diutang nih. Anak kadang gak iso bales nanggone wong tua nih. Wong tua lo iso didadekno pembantu. Wong tua iso didadekno dikongkon-kongkon nyapu-nyapu umba-umba. Teng mriki mboten tangge? Mboten insyaallah. Dolek pembantu rono rene gak ketemu. Wong tuane nanggone omah disusul. Nanggone desa disusul. Anake nanggone Surabaya, wong tuane nanggone Tenggomong. Diparani adoh-adoh nanggone Tenggomong dijak nang Surabaya, Bu. Tumut kula mawon teng Surabaya. Ben kula mboten kangen. Tutuk Surabaya, Bu. Niki ketwingi niku Bu golek pembantu larang. Bapake nyambut gawe, bojoku nyambut gawe, aku yo nyambut gawe. Gaji iki Bu gawe bayar cicilan, gawe bayar sekolahe anak, gak nutut. Lah nang omah gak ono sing resik-resik. Jare ibuke yo nak. Wis tak resikane. Gak popo nak, tak berseni omahmu kok aku sing ngumbah-umbah. Temenan ta, Bu? Ya, soalnya mesin cucine rusak, Bu. Gak popo nak, ibu nang omah terbiasa ngucek kok, Nak. Terbiasa napa nek basa ning ngucek ta mriki? Ning ngucek. Ibu sudah terbiasa ngucek kok, Nak. Oh, nggih pun alhamdulillah. Ambek masak pisan ya, Bu ya. Ya. Masak enak, tak masak enak. Terus iku Bu. Saiki ku gak ono sing nyapu, gak ono sing ngepel. Menisan nggih Bu nggih. Ya. Tak sapune, tak pele. Ibuke mbaten gregeten, bojomu iso cewok ta, Nak? Nek gak iso cewok kene tak cewok aneh. Kabeh-kabeh penggawean dikekno wong tuane, anake gak gelem dolek pembantu, gara-gara dolek pembantu angel larang gak gelem bayari. Naudzubillahi min. Bingung lho jenengan, nek anak gak soli-soliha. Masih anake uake, tapi soli-soliha kabeh, seneng luar biasa. Anake soli-soliha kabeh, jenengan takon, Nak. Ibu iki melu sapa, Nak? Anak nomor 1 ngomong, "Tumut kula mawon, Bu." Tumut kula anak pertama, wis pas
pasti tanggung jawab. Anak keduamu nih lo gak mas. Ibu melu aku ae. Oma aku gede. Ibu kok nek melu aku kok urip enak. Anak ketiga bu. Jenengan mboten usah kuatir. Tumut kulo anak terakhir. Aku iki gak pernah ngabekti nanggone ibu. Jenengan tumut kulo mawon. Jenengan damel royokan. Mergo anak e soli so liha. Ayo anak e gak soli so liha. Jenengan takon. Nak ibu iki melu sopo. Anak e wolu, anak e ake, meneng kabeh. Ibu e takon mana, ibu melu sopo nak. Anak wolu, meneng kabeh. Tetep ono sing jawab siji. Halah bu, bu, wong anak ake, yo kari mele, sampean kepengen melu sopo. Sembarang milih yo, pokoknya ojo melu aku. Na'udzubillahimin. Mugi-mugi sedoyo diparingi putra-putrine soli-soliha. Amin Allahumma. Amin. Pengen anak-anake soli-soliha jenengan saged ndonga ngeten Rabbi habli minas solihin. Ya Allah jenengan paringi keturunan kula soli-soliha. Ya Allah jenengan paringi keturunan kula qurrota ayun disawang niku nyenengno. Nek anake soli-soliha disawangi lho nyenengno. Ngene apa mboten? Cobi. Jenengan nyawang kula ngeten seneng napa mboten? Jenengan nek kepengin anake soli-soliha nyenengno disawang niku nyenengno api ojo lali didungakne. Didung jarene. Saiki aku ne kono no. Ayo ne apa no? Ojo lali didungakne. Difatihai ditira. Mugi-mugi sedoyo sing hadir diparingi putra-putrine soli-soliha. Soleh iku papat bakdane mukmin anut ing syariat kang dihen lisane alus ngendikane padha gawe status nang gawe kok iku cepetan cepetan iku cepetan nggih kula semerap kadang-kadang wong iku teko ngaji kan nggih golek story to mboten napa-napa nggih biar mensiarkan ben kabeh wong niki seneng ngaji ngoten nggih nggih Yeah.
kan sampun damel story. Saat ini gantosan kulo sing damel story nggih. Jenengan tapi sing semangat to nggih? Napa sok? Kaping telu. Mosok di video ngoten. Kaya wong kakean utang temen lho. Nggih mangke nggih. Sing semangat nggih. Monggo, iku saking ulama. Karena tidak tepuk tangan telat. Oke, cobi jenengan sing angkat pun sing angkat tangan wau coba minta maaf ke sebelahnya jenengan paringi kelek. Oke, sing kan gue nyetan sedoyo oke. Wonten sing sebelah iku sampe kudunge dipuen sing mancing. Ya mugi-mugi sedoyo ke angsal barokah manfaat. Jangan pernah meremehkan yang namanya kekuatan doa. Teng pundi-pundi njaluk donga. Siapapun kiai kula nek sanjang nang diwae njaluk donga, makane kula nek sanjang ya Allah jenengan paringi donga, jenengan paringi kula nggih, jenengan dongane kula, mugi-mugi kula urusane lancar. Kita tidak tahu doa siapa yang dikabulkan oleh Allah. Nggih. Kadang-kadang kita kan suka sekali menilai orang itu sepele. Elah awakmu melarat ra duwe duit. Kayak apa aku njaluk donga nang awakmu? Lho, jangan salah. Wong melarat-melarat ki dungane tambah khusyuk-khusyuk. Apa mana nek njaluk utangnya lunas? Awas kudu hati-hati kita minta doa kepada siapapun. Karena mintalah doa kepada siapapun, karena kita tidak tahu doa siapa yang diijabah kali Gusti. Jangan pernah meremehkan yang namanya kekuatan doa. Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada sore hari ini. Hei, jenengan niku lo berdiri, gak pegel. Mboten capek. Otak sik kuat. Masya Allah, nggih kula ndomble. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama dalam acara apa ini? Kok iso apa itu? Pengawasan, mugi-mugi barokah manfaat. Jangan pernah meremehkan yang namanya kekuatan doa. Awas lho nggih, jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mulai saat durung ditutup doa tak dungak no sandale ilang. Monggo dunga bareng bareng astagfirullah kok bojone ilang ya bu. Mboten marang ya bu. Mugi-mugi sedoyo angsal manfaat barokah. Sing hadir mriki mugi-mugi diparingi sehat awake. Panjang umure. Lancar rezekine. Kata halal barokah. Lunas utangi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
dosen niku live ngoten ta? Terus disetel ngoten nggih. Kok tak ilokno suarane nyenyenyenge. Ternyata suaraku dhewe. Nggih, pun mugi-mugi sedaya angsal barokah manfaat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fitin wa afiatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'inda al maut wa mawfiratan ba'da al maut. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil maut wan najata minan nari wal 'afwa 'inda al hisab. Allahumma inshana shafi wa afiatal mu'afi. La shifa illa shifauka shifa la yughadir saqama wala alama. Ya kafi ya wafi ya hamid يا مجيد ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ببركة الفاتحة. Bapak Ibu ingkang kula hormati, kula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula bahasa-bahasa kula sing menawi kirang pas kirang sopan, kula nyuwun agungipun pangapunten. Kula tutup, kula afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.